Kanjeng Nabi nyuwun ning ngersaning Gusti Allah supaya anggonipun nindakake salat kuwi ora mangro tinggal. Mangro tinggal sing tegese ora katon apa kuwi buat repoting donya. Mung marak sowan ning ngersaning Gusti Allah. Gusti Allah banjur ngutus malaikat Jibril supaya dawuh marang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Banjur Jibril alaihi salam manggi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lan dawuh marang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam supaya maca apa tawi sing jenenge doa iftitah kanthi jangkep. Kanjeng Nabi nyuwun ning ngersaning Gusti Allah supaya anggonipun nindakake salat kuwi ora mangro tinggal. Mangro tinggal sing tegese ora katon apa kuwi buat repoting donya. Mung marak sowan ning ngersaning Gusti Allah. Gusti Allah banjur ngutus malaikat Jibril supaya dawuh marang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Banjur Jibril alaihi salam manggi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lan dawuh marang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam supaya maca apa tawi sing jenenge doa iftitah kanthi jangkep.